Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Kula sakanca badhe nindakaken sandiwara kanthi judul Timun Mas. Nderek nepangaken kula Aulia Ernawati dados narator. Kula Andrianti dados Mbak Rondo. Kula Kurnia Sarah Amelia dados Timun Mas. Kula Dera Ayu Karina dados Buta Ijo. Kula Yesus Mustika Ningrum dados Petapa. Kok sing daerah disebar saiki? Ing salah sawijining desa ana Mbak Rondo sing urip dhewean, ora ana sedulur utawa anak. Amarga urip dhewean, Mbak Rondo kepengin duwe anak. Dheweke yakin menawa panjaluke bakal dikabulke dening Gusti Allah. Ya Allah, paringana kula anak. Sore iku Mbak Rondo menyang alas golek kayu obong. Pas arep mulih, Buta Ijo raksasa elek dumadake teko. Aku bisa menehi kowe anak ning mengko yen anakku wis gedhe kekno aku anakku ya arep tak pangan. Buta Ijo nyekuhi omongane. Kok Buta Ijo ta nyekuhi omongane Buta Ijo. Aku bisa menehi dan wiji timun iki yen engko yen wis mateng buka woh-wohan iki bakal maleh warna emas. Ning mengko anakku yen wis gedhe arep tak pangan. Nggih, matur suwun Buta Ijo. Tekan ngomah, Mbak Rondo nandur wiji timun kuwi. Saben dina Mbak Rondo nyirami lan nyingu tanduran kuwi nganti metu wohe. Mbak Rondo ngepek woh-wohan warna emas kuwi. Banjur ngetok dumadake ana bayi wadon ing jero timun kasebut. Ya Allah, bayi wadon sing ayu dhewe. Der gendong bayi kasebut, Mbak Rondo menehi jeneng bayi kasebut Timun Mas. Banjur Timun Mas tuwuh dadi bocah sing ayu lan sehat. Timun Mas seneng tetulung dening Mbak Rondo. Ujug-ujug Buta Ijo teka nagih janjine Mbak Rondo. Hai Buta Ijo, Timun Mas isih cilik, burung enak dipangan. Teko meneh 2 tahun kas. Timun Mas wis enak dipangan. Yo awas, aku bakal rene meneh 2 tahun kas. Terus mikirke Timun Mas. Ning salah sawijining wengi, Mbak Rondo ngimpi. Mbak Rondo ketemu Brahmana ing dhuwur gunung. Pangken. Kon dari Bu. Ya. Timun Mas dawane mrene nemoni aku. Nggih, mangke Timun Mas kula. Mbak Rondo nuruti omongane Brahmana ing ngimpen kasebut. Mbak Rondo ngakon Timun Mas menyang omahe Brahmana kuwi. Napa, Mbok? Timun Mas. Mas nemoni Brahmana ing gunung. Nggih, Mbok. Timun Mas pamit nggih. Nggih, atas Timun Mas. Nggih. Mas nemokke omahe Brahmana kuwi. Banjur Timun Mas critake kabeh ning Brahmana. Mbah kula dijawi kali Mbok Rondo. Oke. Iki kula timbaune tuku kantong barang kanggo nyelametke kowe saka butuh. Nggih, matur suwun nggih, Mbah. Timun Mas pamit. Nggih, ngatos-atos nggih. Omah Timun Mas kaget, Buta Ijo wis tekan ngarep omahe Mbak Rondo. Heh? Aku kaget lho niki. Hah? Buta Ijo wis teko aku wedi. Melayu Timun Mas selamat Ayo, jalanmu. Aja mlayu Timun Mas. Aku bisa menang kowe. Aku bakal terbang. Iki iki.
kok tidak. Buta ijo mangan timun kasebut nganti lali dening timun emas. Nanging pas timun kuwi entek, buta ijo kelingan marang timun mas meleh. Timun mas aja mayu. Timun mas aja mlayu. Aku bakal nyebar iki jam-jam iki. Berontak. Isi kantong nomor loro yaiku dom-dom sing dadi sarang utawa kebon empring. Mayu deh. Timun mas banjur nyebar Aduh. kantong nomor 3. Ya Allah, selamat kula ya Allah. Kabudai. Jangan melihat isi kantong nomor 3 yaiku terasi sing ujug-ujug dadi segara ledut. Buta ijo sing wis kadung nesu dadi kelelep mar timun mas. Sakit mriku, Bu. Buta ijo. Sakit mriku, Bu. Sak. Wah, aku kok sing kecegur lendut. Mekaten kalau tur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.